ngarit ra oleh suket, malah teles kabeh ditenono buntut. Lah iya. Jene kandang kaya ngene gak gelmenakne iki piye ben jati. Ini gak sing tuwek sing tandang ya gak njowo belas si jan. Bocah Lah greci kene mu nang ndi an? Wis tak sakne kene kok ya ora enak. Mbak. Mbak Bejo. Mbak. Wah, ki tuwek ya budek pisan. Mbak. Mbak Bejo. Mbak. Nyapa bengak-bengoyokan iki. Jane nyap njot tangmu bengak-bengok ae. Golek sampean kuwi to, Mbah, celuke meneng ae. Kowe ro grejine bae ora? Wo. Berarti sing ndelek gerajine jero glangsing ki sampean, Mbah. Wah, kebangetan wae digawe ngarit mau jeli geraji. Lah kok malah nyalane aku lho. Cis gorene grejine. Grajar pergi tenaga ya. Malah mugoro jane karepmu piye? Lek aku pagalos to, Mbah. Lo, gak bahaya ta ngono kuwi. Wah, pas tuwek omongan ra kena iki panutan. Arek bongkone tok kok yo nusahne. Bismillahirrahmanirrahim. Ngateng sun buka warung. Gumgo laris. Kabeh rezeki enak sing ngatur, Lur. Iki tak atur dhewe malah remuk ra karo-karuan iki. Jan mawut pokoke. Bablasan teh. Loh, Dek. Lep, bakwan apa Dek kene? Bakul luli. Nah, warung bakul apa iki? Bakul kopi, teh. Ini kok bakul apa? Dari iki gendeng apa itu kan? Belum numpak sepeda kok helman iki lho. Gaya terbaru, Dek. Teko. Wes jomong aku gawe netos tok. Teh. Ya, Ini sang-sang lho. ya dicam to di. Oh, dicam tok. to. Kelak ngene tok. Ya entenan kok sik. Oprek, Dek. Nilai tapi ra kekoetan. Alhamdulillah. No. Kan? Oprek, Dek. Dek, mancing. Ya. Yo jenenge wong ane ndodo dikrok menang ae matane ora ketok ben. Bedok ora we? Ayo bedok mak aku. Nih. Oh, bedoknya jam makan siang. Iya, artis adik. Wah, engko lek randang tak balik nanti pecel ndasku ki engko. Tidamu sesuk rambekan aku. Jat.
Awake bukaan le. Terasa bang pedes kok kancing kok kene. Mbah. Obah sak obah panggah ngrepot nih. Sing repotne kowe lho. Atuh. Kowe ngerti? Mbokmu mbiyen lunga ning luar iki gara-gara pakmu abot bokong lali drondong. Kok iso kowe ngarani aku repotne lho. Jane karepmu piye? Alah wis mbuh, Mbah. Wes minggat to. Rasa mulai pisan ra apa-apa. Putu ora kena diman kok. Dek, teh sitok. Yo, kono. Ya, tamu. Yo, lho kok separo iki? Alah lha engko lho paling kuwi utang. Weh, kok apal weh? Ya apal aku lho mancing pakanmu apa? Ya cacing to, Dik. Lha mancing kok pakan cacing rajaman dedet. Lah terus opo? Jadi sekali-sekali pakan sate ngono gini yo. Kaya ramen, mending tak pangan dhewe Dik nak sate. Wong pekok to iki. Monggo lek kan. Wah, iya lenjat. Biyo sing rene iki mau bocah gendeng-gendeng tok lah kan. Dek. Balik arit. Bah. Entek arek saat gambang gair dan dibalik kene. Lagi eling, Dik. Karo aku gaekno es teh ya. Wah, haus. Yo, tono kono saya. Siap. Tunut lu golek kan? Berat jot. Bisa. Wah. Lanjut, Dek. Oke. Kedek mantel kan? Beyo, lah matamu kena opo jot? Wah, mari ditonyo Mbah Benjo. Teh lah kowe marahi wong tuwa mau jarak lho kowe iki. Awakmu marahi ra ngerti masalah lek kan. Ngerti masalah yo. Paling yo wis ngono kae. Gak ngerti. Bondet to? Lah kowe golek bondet iki nyapa e? Pendek ngenane aku mari jegor nih ning kali kono iki. Aku ngarit Jawa gor ning kali e. Kudu tak saiki. Lek petuk tak ngene arepe. Menawa lek ro ning kene omong lek kan. Wis tak gasake wonge. Lha apa wani? Wani jen malahan bayuan nih siji musuh siji los. Wis. Lah enek tak iyani iki. Cuk. Kok suarane bejot kae? Weh, durung-durungane ra penak omonge cah iki. Oh, gong kapok bocah iki. Ndingi bak jegur encen jak geger cah iki. Tak omongi lek kan. Bondet iki senengane meneng-meneng yo mural barang. Hati-hati barang yo. Lek ndelek duwe peh senengane nduduti dompete wong kuwi. Malingan yo kan. Mosok to, Jot? Domong yo. Alah sadik to yo ben krungu. Nganjah aku wedi. Sadik barang tak gasake lek ngono kontrene los iki. Tak oke nih. Oh, rai mas piye? Lah dalah lak tukaran tenan to. Mak. Mari lagi dasar mbok ajang gelutan. Tukaran mak. Ngalep ora?